Halo guys, selamat pagi. Perkenalkan guys, ini cara orang luar negeri dodol rongsoan, tapi dodol rongsoane nganu guys. Iki khusus botol-botol ngono kae. Aku ki ndekan sedilet kayak pernah tau njajal ngono kuwi. Tapi iki rasane koyo wis penuh ki carane botol-botol iki dilebokne kene. Ya kayak nang mesin cuci. Iki botol-botol sing kena didol ngene iki sing gak kena. Engko iso didol ning duitnya bisa dijual neng Alipay, neng Octopus ya. Jadi ada rongsokan yang gini, jadi duit. Orang ditimbangi, orang dikiloni, kayak neng omahe dhewe ngono kayak guys, gaul loh guys ya. Jadi biar orang sini tuh nggak buang sampahnya sembarangan juga dikasih mesin untuk penjual anu rongsokan. Ini kalau puagi ruame banget orang kesini jujur rongsokan gitu loh. Lumayan lah ibaratnya dapetnya sedolar dua dolar, orang sini telaten banget gitu loh ya. Jadi opo penake aku yang ngelumpuk nih rongsokan ana terus tak dol ning kene ya guys ya. Lumayan loh tenan. Wong 10 botol ngono ki ya entuk pira sih dik mbah kae mbah tuwek kacamatan ke tukangan 20 botol ki entuk pirang sen ngono loh. Tapi kan dikelompokne bendina ya akeh mbah tuwek kae. Sing mbah tuwek tukang mlebu ning labku ke lho guys, kacamatane ireng ke lho. Nih guys, tak dudoi.